gaplek peringkilan wong tuwek kok percakilan. Wong tuwa iki mung kari mujur ngalor dasar perabi. Alah man bombol ayo mulih wae. Golek wong wedok ora kurang ora durung pining kok. Nek ora iso golek wong wedok pasrah durung hati niku mung kari-kari duwite lho pun. Sing enom apa sing setengah tua lho ngono nek ambe ku enten kelas-kelas dhewe. Kowe sing enom gak durung ngagil nek wah jare enom. Wah, ora karo ayo digoleki butane, yen ketemu dipateni. Wah, yo gampang wae. Ayo, ayo. Pendoyaki lobine pagelaran wayang bagi kawitan. Pota kebantu gak iso. Aku tak kapake bola-bali wong uteke elek. Pengapesane ya ora bejaji. Aku tak tadon. Oleh karena itu saya minta agar Bapak Ibu sekalian baca kartu berisi keselamatan dan kartu pengguna keselamatan yang ada di kantong kursi di hadapan Anda sedang rekaman. Pada saat keadaan darurat Anda bertugas untuk membuka jenderal darurat ini apakah bersedia? Siap. Sebelum jenderal itu pastikan kalau tidak ada asap, tidak ada juga tidak aman. Jangan kalau pengoperasian tarik pegang ke atas maka jenderal dibuka keluar. Jangan menyentuh atau membuka jenderal darurat ini tanpa adanya instruksi dari awal kami pegang. Saya katakan sekali lagi, jangan menyentuh atau membuka. Kang Sumantri, aku ora arep munggah marang swarga dhisik yen ora gandeng tangan karo Kakang Sumantri.
Silakan membacanya dengan seksama. The safety instruction card is in the seat pocket in front of you. Please read it carefully. Terima kasih atas perhatian Anda. Thank you for your kind attention. Sinten penerbangan. Kesanipun mboten ngecas. Iki jarine pilih iki, Pak. Yo, Pak. Rezeki jenengan, Pak. Nggih. Pun alhamdulillah. Salaman se. Liyane rasah meri ya. Ngaten pancen yo. Abdi karunaning kaswase aneng marga malat pungrisan kondo lastrat kodo Popo Bali semono kulun uga bakal paring tunah marang jeneng kita ulung kang wujude yaiku jempare Bhagawasta pusakane iki piye dadi romo aku bali marang Amalaka. Aku ora bakal bali durung rampung kewajibanku. Wis semene sawetara sajaya para dayoh.